kagungan kajat enjih mertu dusun. Ujaring para pinisepuh nggih menika merteni ingkang bubak cithak kayasa dusun ngoko. Saha asung dadi dumateng ingkang ngersa sapa reksa wonten ing Baskawan dusun ngoko. Mugi-mugi sedaya warga dusun ngoko tansah pikantuk pangayoman saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sagung para rawuh ingkang kalormati. Kula wonten ing mriki minangkani saking kanca-kanca panitia ingkang angka sepisan angaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh kasuwun pinarak kanthi madu madikaning penggalih. Lan ugi saking kanca-kanca panitia boten waget angaturi papan pinarakan ingkang jumbuh so ingkang kirang trep dumateng kawibawaning panjenengan sedaya pramila saking menika saking kanca-kanca panitia tansah nyuwun lumring sih pangapunten. Dicawi saking menika saking warga masyarakat dusun Ngoho ingkang lumantar dumateng panitia angaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Lurah sak jajaranipun. Anggenipun sampun paring pambiyantu awujud punapa kemawon satemah damel entengipun sedaya warga masyarakat dusun. Mugi-mugi menika sedaya pinaringan berkah sedaya warga masyarakat dusun Ngoho dados ayam tentrem gemah ripah Rajinawi Tata Raharja. Lan sakajengipun mugi-mugi sedaya ingkang dipun kersakaken sedaya warga masyarakat dusun Ngoho tansah jumbuh kang binayuh sembadya kang sinedya rahayu rahayu kang pinanggih. Jaya-jaya wijayanti mugi-mugi sedaya warga masyarakat dusun Ngoho tansah pikantuk pangayoman wonten saking Gusti. Kanthi tutupe ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan saking Ketua Panitia. Tunggal adicara salajengipun serah tinapi wayang ingkang dipun paragani dening Bapak Kadus meniki Bapak Thohir wekdal saha pangenan kawula semangaken ing wasana kula ing pinatah atur ing ngarsa panjenengan sedaya aturaken agunging panuwun saha pamilih anggenipun abdi rawuh panjenengan sedaya yapa wonten pundi waning Bojonglangi kawantu-wantu agunging pangaksami semanten ugi kula pambiwara bilih wonten gonyak ganyu ing wicara cawuh kliruning basa kisruhing parama sastra miwah jangkeping tata krama nyuwun agunging aksama sugeng dalu sugeng hampir sani ngantos paripurnaning adicara hayu hayu rahayu ingkang sarwa tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Kadus angasta ingkang judin wayang inggih Ki Semar Badranaya. Ingkang katuraken dumateng Ki Dalang inggih Bapak Jumari Ki Junarto. Minangka pratandha ing dalu menika badhe ambabar cariyos Semar mbangun desa. Pramila sumangga Bapak Kadus kula aturi ngaturaken dumateng Ki Dalang Bapak Jumari Ki Junarto. Sumangga.